Nggih, Dirgo Yoswa menggah kok nggih. Ingkang bagus sehat. Dirgo Yoswa. Bendang kula gadung masuk di ceritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe Panci monggo bar niki saben jejer nekel tangane banjur ngomong ngedek ceritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe banget nongo atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kecubut teling singan atiku digawe bingung 12 ke teling singan nggih kembange mawar tresnaku wis kadung buyar Mas Haris monggo merapat Mas Haris ora geno go sembrono Pak Gepeng monggo merapat biasanya nyanyi dhewe di Pak Gepeng nggih ayo Bu ayo sekali lagi ayo yo Mas teling singan yuk Mas Mas Haris monggo merapat ke sini kita juga bersama Nyi Cahyo Muda ya kira Bayati Baji monggo lho Om alhamdulillah monggo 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 Sarip diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono Mas Haris Mas Sutres monggo merapat warna-warna pandawane nadyan durung ketemu dhewe tuko pamuse trimo wurung sakmene wae Mas Sutres santen Mas oh siap ini masih kita tunggu lagi OTW barang sampeyan papangnya nyatane
kuning. Bablas ki si kucing kok bar iki. Bablasnya si kucing Mas bar niki Mas. Farhan si kucing. Ayo babi ngadep. Kondur. Ayo bar iki. Ayo. Diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono Bablasnya si kucing. Seraginan. Bar si kucing napa Om? Barang Kelincucul, oke, sisan yuk. Monggo Pak Joko, mandap. Kelincucul Mas.
jebulane kusa-kusu keburu mlebu wakasane montang mandhe rakate akeh aku dhewe kagepane Yo, bablas manis masih monggo pada gepeng manis manis monggo diberkahi Rizka mau Rizka dia mau nikah manis terus aku nang kelinciku aja beda aku terus beli nang Semarang manis yuk mas dia mau nikah Rizka laja bulane krusa-krusu keburu nafsu asane montang manting kakate akeh aku dhewe sing
rame mesem satone matu kaya ngekeme atiku Mas Asep di Pedri kangane ati monggo bapak markan putih nggih ayo ditonge kene monggo ayo monggo Mas Joko monggo aku digulane Jawa kowe zamane dasare prasaja monggo bapak markan monggo kaya nggih nampa ambil pepundene wae selembar. Terus nggih. Lagi kepeng biasa lah. Lah iki kan pepundene kan Mas Gino. Lah kok padha wae lah kae kabeh-kabeh Mas Maman Asep kok kabeh bingung Pak De. Lah kok Pepe Juli kan kok bingung Pak De kok bingung. Sembah nun Pak De mugi pinaringan berkah barokah. Amin. Pak De jane nggih mboten napa-napa susuk terus paringi Mbak Gia ngoten. Nak wani njaluk Bude. Anu, lah Mbak Gia niku anu cemburu kali Mas Gino kok. Oh, Bude cali. Biasane iki ya wedok. Lah kowe wani nak wani njaluk Bude. Sehat-sehat Kang Masku. Lah jatahe ngene Bude mau ngono sakmene Pak ngono. Ya. Yo dilebokke yo. Terima kasih Mas Arif Mas. Pasti nanti selalu.
Eka, Mang Mbak Ya. Tiat, mawon. Monggo bos selamat keluarga besar saking dan Seragen. Ayo bos selamat, ayo maju. Monggo Bos Slamet. Pengen aku wis kondo jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong padang deket tanpa obat rinoso Apa pancen wis beda dek biyen apa saiki ning apa Lagi bosen dikit ngesake lagu malah ngilang ki. sliramu salin sapa dek biyen tresna saiki tak sia bagus aja bingung satema anjekku kaya wong Pak Joko monggo peto Keluarga besar Seragen dalek-dalek ki sing ngesake lagu malah tindak metu mbuh. wakasane wulung tak suwun aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satu tetep Ayo bos selamat malah ngilang ki lho. Ayo bosku. Sing ngesake lagu bose. pengen aku lak wis kondo Jroning bebrayan ing bebrayan kabeh ing panggoda bebasan wanci panglong padang deket tanpa obat rinoso padha-padha Wonogiri. bagus aja
Mohon marang sliramu Bojo lali janji prasetyamu ninggal katresnan masih tresnaku kang satuhu tulus ngrenggani jiwamu yo tinggal katresnan bosku Jual menara sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku oh arep gesek ya apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun linolan wengi Moga-moga Gusti Oke, terima kasih atas Bandung. Kita kembali ke atensi masih ada Cinan Bana sebelum masih ada waktu 10 menit.
atur. Kangane ati. Nggih. Yo. Sur. Sur. Asik. Neh. Apa mereka? Cari mangan apa lho Jan? Neh. Mas Gino. Ayo, jeruk ndang. Ayo. Bose, pimpinane. Yo. Siji, loro. Bodoh amat. Amatnya gak bodoh ya. Iya. Yuk masuk. Ayo. Nyucah yang muda dek. Dek Wiwin. Spesial kagum dulur-dulur lan Bos Asli ini nggih. Bisa ke Seragen dek. Semuanya. Ya yo. Sawindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Aduh wong ayu pepujan. Asik. Hati susah mong kangen seliramu. Apa aku udah ganggu HE? Lah wong wis sekelan no mboten HE. Niku wajib Bu. Wajib Jare ya? sampeyan mboten usah dijelaske pun ngertos ngoten. Lah kene senior lho. Lah iya. Oh. Aja semua lang wong bagus kira bakal layu Yo, Malah ya. ora suwe aku bali sumanding sumanding ana ing
ke-13 udan kangen. Pak De, sangu. Mbah, Alhamdulillah. Mbah kok Tabarakallah. Matur bangun, Mbak Titik, ketawan mau sangune kathah. menika pepundhen kula Kang Percaya Masku ngersake udan Panjenengan kangen. saking Monggo. Tawangsari. Nggih, mangke iki jeng mireng Monggo batik jenengan iki. saya nyanyi nggih. Nggih, siap. Siap. Mbak Titik, Dalem, niki dulur lanang ngersake udan kangen. nggih. Kelangenan. Nggih, langsung bablas. Ditekke sih. Bapaknya Mbak Sela. Nggih. Aja semalang wong abakku. Ayo yo karepmu, ayo yo karepmu. Apa Mas Joko? Yuk. Bali. Iso sumanding. Iso sumanding ana ing sisihmu. Monggo udan Kang. Ayo berdiri sayang. Ayo Deyati. Udan kangen ya Mas. Nggih. Kangen tenanan. Siap. Monggo Kang Mas. Siap. Ono kene. Ayo Deminul. Dek wiwin enggal Bali kanggo nambani kangene ati nadyan sak kedeping netro ati lega bisa antuk tombo Menika wonten kodang kuning loro jonggrang Mas Dimin. Siap. Wis
kanggo nambani kangen ning ati nadyan sak kejeping netra Ayo, rasain sih. lego uga antuk tombo kripik gedang kripik telo Mbak Titi Waton Roto Dik Rizka maju menika saking Mas Gimin ngersakaken podang kuning kalih Roro Jonggrang monggo dibablaske sisan Sisan ya. nggih yuk Dik Rizka Ati dadi kangen saya suwe mas malah saya monggo Mas Gimin podang kuning masih podang kuning Monggo Pak De. Bangun Mbak Titi berkah barokah Matur nuwun Pak De. Ya Allah. Esuk apa ning wis ora Roro Jonggrang yo Dek Biki Sun mingkat mulut ning bendung. Iya. Pada gimana? Mondo Pak Dek Gimin yo yo Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung, kopi aja aku malu perang iki anggonku durung rampung bela mati Amas Prabu Palem Amas sedeng labuhing ngono sekono iya tobat kowe panita terhebat ora ngerti yen Bandung
lanange jagat ratu pengen Prabu Damarmoyo aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Iya bener, aku terbebebat hati sewu mas, sewangi kudu gede. ya Jonggrang panyuwunmu tak turuti Iya, iya. Alhamdulillah, matur. Padha kok Wis Piye, Pak Tom? wis janji aku awan pokoknya orang joget. Ya, Dek. monggo buat seluruh panitia petugas kita sekitar bersama di Cahyo Mudo monggo buat seluruh panitia petugas kita sekitar bersama di Cahyo Mudo Jangan
kapribaden ketimuran. Boyo sing eling iku budaya. Iya. Oi. Terima kasih sudah mempelai juga buat dulu semuanya. Dan ya Bapak Ibu tamu dengan berannya para layar metre. Pada pula cuma kami sambungan New Cahya Muda, Campur Sari Pina dan Mas Gino Wibowo. Dan yang sekali lagi terima kasih buat keluarga besar saya belajar Pak Joko, kalian Ibu, keluarga besar Besan. Juga buat kedua mempelai selamat berbahagia. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepat dikasih momongan putra putri yang soleh dan soleh amin. Juga tentunya buat seluruh panitia yang bertugas. Dan tentunya buat dulur-dulur keluarga besar streaming yang masih selalu setia terus di dua channel YouTube New Cahya Muda juga Cerah Foto Cijantung. Terima kasih Mas Pono juga Mas Ambon kita Buana Genset. Matur sembah nuwun. Akhir kata dari kami wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun matur sembah nuwun.